Halo Lur, balik maneh nang videone Mae. Dina iki Mae arep masak batem tahu tempe. Bahan utamane tahu karo tempe. Bumbune ana brambang, bawang, miri, tumbar, gula aren, ben wangi wae salam karo laos. Iki lho Lur, aja lali wae banyu kambil. Iki bumbune dialusne ya Lur. Kita wae kecap sithik Lur, bentak empane ben ayu. Ditutup ya, bumbune ben merasuk. Iki lho Lur, masakane Mak Minten batem tahu tempe. Tak niliki ya. Enak tenan lho Lur. Monggo dicoba resepe Mae. Ngikuti Mae terus ya neng video selanjutnya. Dadah.